Halo Lur, ketemu mana neng channel YouTubeku. Tadi ceritanya dina iki Lur, aku cangkruk neng omah Lur, cangkruk neng YouTube iki. Ketik semua orang enak aktivitas mau tangi jam rolas. Mau tangine kawanan Lur. Jadi ngelih iki rong sarapan rong adang. Mau enak bocah cilik loro rene masak mie. Kasih mari ngono wis balik Lur. Jadi mbok wedok mau tuku kayu iki lho kan gak ada gelang jadine iki. Tuku online 15.000 tapi sing siji tugel. Edan iki. Cuwil. Paling mergo ketimpo-timpo ya. Iki cuwil Lur. Paling mergo ketindih-tindih nek diuncal-uncalne ya kuwi lah jenenge nek tuku barang online to. Kadang apik, kadang elek. Arep mangan sik Lur. Enak puding gawenane mbok wedok. Oh ya kebetulan wingi enak sing komen jarene Mas pacar Satboy karo niku jalur ora pernah melok di syuting lah. Nah, dina iki lho Rabu doi pacar Satboy karo niku jalur. Kebetulan dek enak ning ngisor Lur. Dek cek turu kayane Lur. Iki banyak Lur. Nah. Engonane Pak ya di pacar iki. Pacar Satboy. Turu ajar. Turu. Jangan turu mau. Ngetangek nih ku, kayak niku jeler ya. Jeler mobilnya ku. Linteng sik ndang. Ngantuk Kak. Iki lintengane. Endi bakune jare baku Bali. Ger cilik iki baku Bali. Etek. Hah? Etek. Lah wingi digawakne piro kowe karo Kakang? Minggu telu. Telung lenjering iki. Oh. Papire jokan papire. Ini papire karo apa? Cengkeh. Cengkahe yo garek siji. Cengkeh gak siji. Lagi sak glindingan ngene iki entuk pirang linting? Ya akeh yo. Kuwi paling linting yo saiki 10 enek. yo lebih. Oh. Galek rokok pakan ngene iki. Boros ya? Boros duit. Mendingan lintingan ngene. Iya. Duit. Ngirit duit ya berarti. Niku kon dolanan anu niku apa? Mobil-mobilan ngene. Jam piro iki, Jar? Loro enek. Nah, kurang seprapat. Turu iki kipas. Adem kok kipas ngene iki, bekas AC. Jar. Pas AC adem pol. Adem lah. Heeh. Pacar ya turu iki. Karo niku. Film panganan Jar. Apa kuwi? Menaknya. Apa? Ager. Tenan ora? Gandani kok. Ya ndeke. Ager apa uduk? Ager jaremu ngelih mau. Madang bareng nek rong piring ngelih. Ager tenan uduk iki. Ya ager tenan ager ngapusi. Kamu pikir telek sapi. Pikir telek sapi. Kayak niku telan apa? Bis-bisan mau, nyepir bis mau. Niku nonton TikTok. Arep nih. Kayak gelem lek enak. Hah?
Legi. Iki es Milo lho, Blok. Lah iya. Es Milut bekuk nih. Milo iki. Es Milut bekuk nih. Mas ya wis. Lintingan cara ngedelok lintingan kepiye? Lho biasane gak enak alate. Tiga kali mek pantas. Ora ya. Ora kena kuwi nggo alate ya. Lah, ora gak iso golek lintingan. Ora iso. Kayak kan bakone enggak remuk. Oh. Lagi papir dua ini. Apa kepilih kok. Papir Janoko ya nih. Tapi mendingan linting daripada rokok anu ya. Irit ya. Nah iritnya iya irit. Irit tapi lah. Ya irit pol. Kayak setino orang bungkus ngelintingan dari orang batang ya. Iya. Tapi tak simbol sikil ngelintingnya. Ya dah. Simbol sikil ngelinting. Itu masih nih. Ih, kosannya Caca. Kosan. Cik nang kosan ya. Cangkruk nang kosan ya, Jar. Wih, kita latih Jar. Kami malah rakan nembak kembali di linting. Apa ya? Turu Jar ngetangekne kowe. Oke. Iki kopi ya, ning kene lur kopi ya. Ya, cek turu deh. Lur. Ora ketok li kopi ya, lur. Tolong Mbak bukakan itu di luar tamu aku sholat. Oh, siapa Mbak? Kayak mau pacar sarboy lur. Kayak mau pacar sarboy. Orang ini kujoner kami kopi. Wih, menyawangi entek telu aja dan kok belerong ya? Ora pernah punya rambut aja ya? Lagu rambut. Mungkin siapa yang cilik Yang iki? gue lek metu ae. Masa? Ya, nang omar nganggo barang boros. Oh, lek metu ganggu. Iki tip-tip bodol yang lebok ini. Main game jar FF. Males. Males main. Enggak sih. Ya wes kuwi lur mau jasa trainer itu. Bisa. Ikut. Nah, kayak mau lur. Sidak kamar kosan nih. Ya wis ngono lur. Vlog dina iki aja lali di support, di like, di komen, di subscribe. Oke, bye bye. Sampai ketemu di next video.